Nah, kono lho bolo. Iso ngentek dadi kembang kabeh. Iki mulih wae kira san. Ini sampean nek rada jebol lek sampeane pengen kembang ya harus nampak yang ini iki. Ditampak tapi lek tok panen kembangnya lah aku tak poteli ini iki. Lek awakmu piye bolo? Komeno, di-subscribe lho engko lek nemokne channel Muda Tegil iki. Iku kok niki bodho tak pedhoti ini sampean gelem tuwuh neh bolo. Sing megelake iki lek tuwuhane ngene iki lho bolo. Coblokke. Sing randemenake. Ha. Sing randemenake lek tuwe ngene iki. Iki apa jenenge? Kembang jerone. Ora percaya lho, kembang. Ini asli kembang ini. Ini sisan diilaki ya. Lho blo cethuk meneh ning channel Muda Tegil. Iki pacak bar nandur guys sampai saiki ya iki lagi nan kobrek delok. Kobrek ngungak bar nandur sampai saiki. Tuwuhane kono lho bro. Kembang kabeh. Piye nggonamu coblok-cobloke sing purang-purange. Tuwuhane ngene apa ora? Lek ning nggon aku kabeh tuwuhane ngene. Tuwuhane apa jenenge woh kembang. Ngilak ini perlune dianu bro. Dijukoki. Mana yang bapak aku tilake dik men sangat dijukoki. Ini perlu di ngene lho bro tak warai. Ini kan apa kae? Nah, woh to iki. Bakal woh sing anu ora samar gelem gedhi. Ya, bakal woh iki. Bakal woh iki. Kalau ini bakal woh. Ini kan gedhi sing tanduran isi dik ben. Guys pirang sasi. Ini carane di dongkel medun. Nah, dijukuk ngene. Wis dibuang ngono ae. Gen tuwuh godhong kaya iki. Kaya nek nggon aku kembang kabeh. Yen kembang. Iki yo ngono tunggalan. Padha iki carane. Gen cuk ben tuwuh godhong kan kembang. Nah, gini nih. Iki yo bro semene rita iki sisi ya podal. Kabeh dipokleki. Gen sumben tuwuh. Apa iki? Gen tuwuh godhong. Lek ngene iki ora ning gelem gedine lho. Kembang awang-awang nampak iso mbek. Aja tok ingu lho ngene iki. Ngingu iki kok loro telu. Iki tak buangi kabeh.
bantu di subscribe bolo channel Muda Degil. Iki wis tak bubuti kabeh. Kaya ngene iki sugete ya melemu. Nggon-nggonane wis kaya ngene. Wayah ngresiki suket, wayah nyemprot ki dirabuk dipupuk bolo wis ngene iki. Jan iki rada rame nggone iki mergane oleh ku ngedit ning omah ki ngumpul bareng bocah-bocah ini. Jan gayeng tenan. Videone tak cepetne bologen aja suwi-suwi gendang anu iki mergane iki dinane dina apa iki jam wah apa-apa nek wis kira wayah anu lha kan sak tekem lek ngresiki liyane iki sik hari pertama lek ndeloki pacak nandur guys seberang sasi tebak sik dadi kembang kabeh. Iki mulih waya kirok san. Ini sampean nek rada jebol lek sampeane pengen kembang ya harus nampak yang ini iki. Ditampak tapi lek tok panen kembangnya lah aku tak poteli ini iki. Lek awakmu piye bro? Komeno, di-subscribe lho engko lek nemokne channel Muda Degil iki. Iku kok niki bodho tak pedhoti ini sampean gelem tuwuh neh lho. Tuwe ngene iki sikan, sampean tuwe. Iki pacak nandur ki lagi tak ungak iki ta. Mangkane tuwuhane ngene ra roh ambek dodowo. Biasane kasep bolong ini. Asli ini sik ngene iki lemah sik ketok muntup-muntup semene iki. Urung dawa gagange. Wayang operasi. Nek sampai semene iki ini iki dawa-dawa ngene wis kasep. Mesti kasep oleh nyanyi, tuwe lambat banget. Lek sik ngene iki dilaki ora tek nemen-nemen lek kantep. Dawa. Iki dawa to, San. Sik semene iki ya. Ndang kek dideloki ukurange sing sajake kembang ndang dilaki kembange. Lek target tampakan kita harusnya lek sing di panen sampean ilak ana gen tuwuh godhong neh. Sampean panen di sini gede tambahan. Lek ditokne iki buah ini isine panggah
ora gelem gedhi. Semene ae, tapi lek sampeyan butuh ning ngene aneh. Dadine woh lembut ya jagungan, woh jagungan. Kae ora masalah. Ya wis ngono sik bolo. Tak lanjutne anu iki. Buangi iki mulih ke wayahe ke sekira kae. Oke bolo sembah nuwun ngene. Aja lali lek nemokne channel Muda Tegel di like, komen, di subscribe gen channel supaya berkembang. Oke bolo. Dan akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat bolo video-videoku.